Sedaya kita kang kenal cerita anane menika nyamraken raja saking Kadipaten Batarangin. Ya Kadipaten Ponorogo Raja Muda Pemerok Pacak Prabu Klana Sawandana. Raja Muda Ponorogo kang pepacak Prabu Klana Sawandana keraja kang sektimu para Prabuti Bawa Laksana. Purwa kang sampun uga darmatan kelapan ing punika keperengan ujare mungkin apa. Sinabira wonten ing Kadipaten Kediri wonten putri kang Aiswa taring warung kekasih Kusemaning Ayu Dewi saka langit. Prabu Klana Sawandana lumara ing Kediri saperlu nglamar Dewi saka langit. Anan menika wanepati bujang anom kang sinebut Bujang Gano. Sebrang kanso arsa deregaken janggere Gusti Ratunipun Prabu Klana Sawandana. Sedaya kita kang kenal cerita anan menika ngamraken raja saking Kadipaten Batarangin. Raja Muda Ponorogo kang pepacak Prabu Klana Sawandana ing raja kang sektimu para Prabuti Bawa Laksana. Punika ingkang sampun kuwatir wonten kelapan ing punika keperengan ujari Mbok Kinapal. Sinabira wonten ing Kadipaten Kediri wonten putri kang ayu slastaning warna kekasining Kusemaning Ayu Dewi saka langit. Ayo Cak Bagus. Was.
ha, ho, ha, ho, ha, ho, ha. Was. Sih, gini. Gak iki, saya kerungu, gak iki. Hei mas, Rene mas. Bikin lah, apa ini mas? Hei mas. Siangkrik. Wayai ganong. Lapo sampean metu gak wae helm iku? Hah? Gak umat ganong mas, ganong entek nang guri. Lha umat diteri ganong wong. Kurang apa rek? Siangkrik. Hei mas, Rene mas. Iki karepe piye mas iki? Ini tak. Nyok tak ada nih. Blok. Rene. Kancamu sol api-api kon macakmu tambah koyo ngono. Ganong mas. Aku Rene iku mang asline ya ora oleh. Aku kena panas ireng seneni mama goblok. Kak, kamu jangan manas nanti kamu jelideng ngono. Kok mat? Berarti mati. Berarti abahmu sing gak enak mriko. Sampai mang dilokno sapa? Seneni. Aku Rene mang seneni mama. Le. Cek. Anteng wis meneng. Jukun sik ngene ya ganteng ngene kok. Aku mang Rene iki seneni. Wis aja manas-manas le sampean nanti sikil kamu besisik ngono. Ambek mama. Mayu apa? Siama goblok nganggekno mama. Kemoncolan cocotmu ngono. Goblok. Nanti kita akan wedhus ya. Ya, nanti teleknya sampean pama ya. Nanti makan di karak ya, makan mepe karak ya. Ya, sampean plok dhewe aku mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lampune iki mbok dipateni si arek dangkrek. Flese makan. Iki main ndi, Mas? Apa? Main ten pundi niki nggih? Assalamualaikum masyarakat Bendo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berhibur bersama Macan Kumbang Suryo Buana. Tepuk tangannya mana? Dangkrek. Tak kene pantun masyarakat Bendo. Ah iso kok. Melaku-melaku petuk rondo.
rondone liwat sumur. Masyarakat bedo tak dongakno panjang umur. Yo, piye Mas? Enek rondo. Mangan jajan ciki. Masyarakat bendo. Banyak rezeki, ya tepuk tangan. Aku enak iki. Mangan mie instan. Sing tuku lho sapa? Mangan mie instan. Aku gak mangan nih. Ulangi lek. Aku tak ulangi goblok. Aku ngomong, yo, mangan mie instan. Mangan mie instan. Mengandung formalin. Aku Oh, pentolnya kepanasan. Oh ya, mangan pentol. Aduh, sik lilipen Mas. Iki yo ngono mumet ae. Mangan apa, Bang? Mangan pentol kepanasan. Iya, anjing. Mangan pot es. Enek rondo tuku areng. Masyarakat bendo meteng bareng. Dangkrek ngedodake diguyu. Iki acara ya apa iki? Napa? Napa? Acara yo. Oh, kebiakan. Hari jadi macan kumbang Surya apa emang? Buana. Tepuk tangannya mana? Temurut. Oh. Aku langsung tuh. Mesti rondo ya. Iya. Nemu BC. Susu. Iki wong kene panas-panas ya gelem drontok, aku dangkrek. Lah ya. Ireng ya. Tak walik putih. Aku tetep ireng. Tapi sitok silitku putih. Iki apa? Menyanyi. Tiru penaanku. Sing cilik lho. Nyanyi lagune pocong areke lak cilik pelet iki areke. Heeh. Mik loro kan. Mas nikale wonten nak. Lapo nang kono iku? Lah kok kotlok lho, Dra. Mas, kanok mik mana to, Mas? Enak. Gak teko susul. Gak teko ya disusul ta lah. Ayo nyanyi. Iku lho, Mas David iki lho. Iki lho. Gak teko. Dani kok nyusul, ayo terus. Juk. Am nyanyi ya? Ya. Tak siana ya? Yuk semua, masih bersama jaranan, apa emang? Macan Kumbang Surya Buana. Masih bersama artis-artis kebanggaan Mojokerto. Artis yang sudah tercemar di mana-mana. Hei goblok. Apa? Terkenal. Oh terkenal. Timbalan. Artis yang sudah terkenal, siapakah dia? Samudra Reko. Untuk panjenengan sedoyo. Ayo dah nyanyi goblok. Dah nyanyi. Dengan judul lagu Pocong. Yo semua.
Iku nyanyi ta ayanen goblok. Joget sik. Oh iya. Kok kayak ngene jare kurang panas. Kene seneni mama. Ya, ayo Mas. Ilianku mbotku. Lah kok embutku iku? Aku tiru potonganku sing jek pelat tiru Mas Cili. Oh, pelat. Ya bener. Cili pelat dilokno. Oh, betul betul. Ayo terusane. Ayo Mas. Ilianku mbotku diotor ucrit. Sandalku anggo andal depit. Nek maem awe ambel encit. Wetengku enep layu mengguri. Lah kok kecirit. Goblok, nyanyi ora ngono. Lagu lawas, lagu sing nyar kok, sing naik daun. Oh iya. Gak katik musik. Aku mundur alon-alon. Aku mundur alon-alon mergo ngarep ana tletong. Hei, lek sing biyen iku ngene Mas. Piye? Goblok, ora ngono goblok. Kene oh, tak ulangi nyanyi kamu. Kene Mas. Iki among ndi iki Indonesia ya? Heeh. Indonesia ya, iki Indonesia kabeh. Aku iki turunan India goblok. India saka ndi? Turunan India tapi gak bangir. Turunan beda Jawa ambek India iku. Bedone apa lho? Bedone iku wong India petuk wit, amu wite kene wit wake jejer-jejer kene. Lah, kene go. Iki wit debok bosok iki. Lah, petuk wit ngene wong India iku. Petuk wit ku mesti nyanyi. Kowe milih gaya. Ndasmu elek gaya. Meneng sik. Petuk wit neh. Kowe milih gaya. Ngono wong. Ana maneh kenek teletong gaya. Kowe milih gaya Allahu Akbar. Hei, Cepet sama babel. Lah nek wong Jawa petuk wit sret am dadi wit ya, sret. Iya. Buka suwal diuyui goblok. Iya. Iku wong Jawa. Iya. ketambahan. Apa? Ketambahan mari diuyui mang sih. Terus diusek-usek dong. Terus wong India susah sedih menyanyi. Ketiban wit brek nyanyi. Watatau watau watau tau watau watatau watau watau tau. Wit apa sing nibani iki mau dek. Wit apa sing nibani iki mau dek. Ketoke mau ni gedhi. Kai seru. Nyanyi ini model apa? Hei, Mas. Sampean iku wong Jombang lho, Mas. Jombang iki wonge beriman, Mas. Jombang iki wonge beriman lho, Mas. Potongan copet iki. Wong kene potongan maling iki. Jek, aku Jombang ta? Heeh. Nang Tunggorono enak. Oh, iku nggone lawas iki. Pintu 5 peok-peok. Ayo gone wong kendu-kendu ku to. Piye iki, Mas? Botol bulat panjang namanya kunci. But rambut atas bawah namanya jempol. Malam minggu dua-duaan sama mas kontole-tolean. Dek hari jem butuh hiburan. Ayo nyanyi jebus jemput. Hei, seta, aku tak nirokno. Hei, tak nirokno teko tengah-tengah mang yo. Tol Hei, teko tengah-tengah. Aku tol botol bulat panjang namanya kunci. ya betul Pak. Ya, But rambut atas bawah namanya jempol. Ya, ya iki. Malam minggu dua-duaan Nah, iki lho sama sik. Malam minggu dua-duaan
kon tole-tolean dek sari jem butuh hiburan. Iya, iya. Iya. Lagu apa nih, Dos? Aku tak mulai, Mas. Dasku remuk iki. Iki nyambut gawe sik ya, saltu sik ya. Heeh. Kancane jek akeh. Olahraga sik.